Sing lanang. Kuwi kaya film Tom and Jerry, Mas. Piye? Sekali jegok medeni. Kuwi sing asu gede kae lho. Ning kurungan kae. Ngene lho, Kak. Duh, nyentak. Sama nih. Ngete. Nyentak. Ngono kuwi. Kamu itu harus tahu yang kamu ajak ngomong itu Niken Salindri kamu Nah, harus nek tahu. untuk kancane ya ngono kuwi. Sadar awakmu kan adine kudune diwaris sing apik ya ta. Kowe lho ngomong apa? Jangkrik kuwi Adimu Kak. Aku lho ngomong sampe kangelan. Loh, ya kan nyentak toh. Aku lho ngomong kangelan. Nah, sing halus. Dadi tah cilik-cilik iki gak apa jenenge tidak takut. Tidak memikir kalau negatif. Niken. Iya, gitu nah, itu cantik ngono ki tuh. jenenge halus. Iya, enak dipandang. Pak Niken. Dongker. Dongker. Oke. Tapi harus tetap halus. Iki lho dalange ngejelokne aku. Kok kurang ajar kowe. Aku ngilap. Gitu gak panik, Ken. Pak Dongkol, terima kasih ya Pak ya. Karena sudah memanggil Niken beserta Pak Rudi Gareng dan rombongnya. Semoga Dan rombongan. Rombongan. Sama aku bakul bakso ye. sabar dulu. Samu aku bakul bakso keliling ye. Coba gimana? Biasanya Baladewonya itu bicaranya gimana? Apa Surakarta Jaya mau ngomong saya enggak saya baru rapian kok ora percaya apa kan. Bapak Kalian dulu, jangan kayak gitu. ada Harus adik. Baladewonya harus spoken. Oh, Soft spoken. Iya. Amo suramra. Aku koclok tadi. Gitu. Ini loh yang bisa ini loh. Berpasangan. Bak. Saling kokop. Saling kokop. Saling kokop. Janji kokoh. Kok iso saling kokop. Niken berpasangan. Bang. Janji sabar. Jodoh kesusu. Jembar. Parine lemu. Nadane minus. Asoy diengkulmu iki. Piye? Cangkeme kancane sampe brok-brok asoy ae. Kowe mudeng metronom ora ta? Lah metronome malah kaya kecepetan goblok. Lho kuwi jenenge kowe ketok lek energi. Energi kok apa gorokane kancane merotol. Ora nyatane ya ora ngono lho. Iya saiki ora genep 3 dina iki gorokan pindah ning cengel ngene lho tak omongi. Lho, lha iki nembang 3 dina kok kuat kowe? Lho, percil kancane Mbah Dongkol. Lho, lek Mbah Dongkol genah Mbah Dongkol lha kowe apa? Percil. Lho lah iya lek ana Dongkol lurah lha kowe apa? Dongkolan percil. Tak bacok ndas. Loh, awakmu kan gak mungkin mundak dadi kodhok. Ana diarani Mbah Dongkol iki mergo mbiyen tau dadi lurah. Lurah. Pak Lurah Dongkol. Hmm. Lah kok kowe ngaku kancane Pak Dongkol iku lho. Lha kowe tau dadi dong apa mbiyen? Ya ora dong jare. Tapi kan Mbah Lurah kancaku plek. Kanca apa? Doper. Apa domper iki? Aduh, ora roh kawedusan we. Kocek Wong iki mbok ero kowe wedhus ki piye? Prakteke ngopeni wedhus ki piye? Kamu harus tahu Pak Dalang. Lah piye to? berarti kowe ngerti pam lho kowe iki. Alah dongkol pam yo bolo pelek lho karo Oh, aku. pam, wedhus ki pam. Iya toh. Familimu, wedhus ki. Famili 100. Ya beda acara. Wedhus ki familimu. Iya, iki bengi ki awake dhewe betekne kene iki apa? Berarti awakmu familine wedhus. Ben aku yo kewan masalahe ora masalah. Apa omong apa ya saya aja guyang-guyu rokok. Lah wong urip lho. Wong urip iki kudune menikmati apapun yang diberikan kepada Ya lek kita. nikmati ora apa-apa lho. Sampeyan waya nyambut gawe mbok kaya aku nyambut gawe wis meneng ngene iki lho ngomong sing penak. Aja mung rokok. Lho nggone dhewe-dhewe lho. Panggone beda-beda. Pakaryane beda-beda, sopir ki nyopir, kernet ki ngernet.
Kernet. Lho, Aja nganti kernet melu nyopir. Bobrok hari karo Maun iso tukaran. nyapa ngurusi hari karo Maun. Lho lha sopir ya nyopir, kernet ya kernet. Lho tapi nuwun sewu, Mak Cange. Apa? Sampeyan kene kan dadi pimpinan. Lho gene kowe roh pimpinan kok getak-getak. Kowe iki anak buah model piye kowe iki? Lho, lah ya awakmu kuwi lho, pimpinan kok mbok getak-getak mbok seneni kuwi lho. Pimpinano malah kleru tetep kudu digetak. Lah ora digetak ora ngerti. Lah klerune apa lho? Lha kuwi rokokan po enak nek ngono kuwi. Berarti awakmu pengen. Ngene. Kan iki diparingi Pak Dongkol. Pak Lho, sampean wis dikai. Lho, wis, lho. Pimpinan model piye? Lho nyang apa? Aku lho urung. Lah kudune kowe ya matur no. Pak kula rokoke mboten usah. Kudune kowe matur ngono. Matur mboten usah. Rokoke kula derek. Nah, ngono ya iso omong dhewe kok ndadak kon marahi sakmono gedene kok ya. Acarane niku adik kula Apa? lanang. Mantenan. Adimu lanang. Mantenan. Adik kula lanang Dulur kondi kok sak adimu lanang. Bengi iki nek mau gawe tenan iki tok sumuk kowe. panase kaya ngene lho sampean ra roh Jawa apa meledos. Iki lho gara-gara niki neraka bocor wisan iki. Ora iki panjenengawane panas. Lah amang kula Ning atine kudu adem. sing ngomong adem sapa? Nggih. Kowe iki lho tak kon Dirimu adem. iki lho. Wis ora ndak ademe. Anggone nyambut gawe ben saya Ngono. lancar saya gangsar kuwi kanthi pikiran sing ayem, ati sing adem. Mang mula kuwi kowe kudu ngerti urip ki piye. Wong awake panas kok pikiran kon adem. Kono lho ngalor ngidul nyunggo ekstremos lho goblok. Maksude iku Iya, Tok, wong iya. Jawa kuwi ngarani ngono, Mas. Nak nyambut gawe pikiran ayem, ati adem, nyambut gawe iso kepenak. Adem ayem ora nek duwike ya bosok. Iki lek mangsamu percil teko iso kene sebabe apa? Sebabe ya mergo iki wis dulur dhewe. Iki kan kowe dulure lanang Mbah Dongkol. Ya ora iso kebab wis dibayar karo Mbah Dongkol. Ora dibayar mungkin tekan kene lho. Lho kowe wis ta? Ya wis. Lah kok urung? Lah, Kowe iki piye modelmu iki? lah pimpinan apa kuwi? Kok iso urung? Lho, lah kok- tanggung jawabku lho kok kek. Jenengan sing wis apa rokok? Aku sing wis. Ya wis Ya wis. karena kowe dulure sampean olehmu ya rokok sak upin. Ora masalah. Lah, niki acarane mantenan. Mantenan. Mantenan roh, mosok sunatan mantenan. Mantenan. Mantene sapa jelasno supaya awake dhewe ngerti karo apa sing Arfi. dadi kersane penjari meniki menuju Pak Dong. Pak Dongkol. Pak Dong. Pak Dongkol. Pak Dong. Dongkol. Iya. Pak Mas Arfi kalian Mbak El Sapek. Lho, Elvira. Elvira. Suare dulurmu. Sik tok. El sampe munggo ngangkut apa? Kowe iki iso maca apa ora to? Iso. Lho Mbak Elvira cantike kaya ngono mok reken El sapekmu sing mlakune ejek. Angger oleh 3 kilo mbledos bane. Aku ora tak kacamatane rada picek liwatku. Eh? Rada picek. Oh, wis diakoni nak ndeke tuwek. Mas Arfi sama Mbak Elvira. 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 Mas Alfi menika Bribtu. Bribtu polisi. Heeh. Oleh TNI. Mau TNI. Iya no. Lah pomene polisi bojone kan mesti Bayangkari. Bayangkari. Heeh. Ah. Ayo to, serane Saiki. iki. Ya Serda kan otomatis kan Mbak TNI. TNI. Berarti yes ora Bayangkari tapi yes bayangno dhewe dadi apa lah aku kurang ngerti aku dhewe. Aku bingung kan. Iki terus lha iki terus piye bingung aku. Sing Lah penting kono ya ngene lho. TNI. Ngene iki sing diarani jodoh ki ngene iki. Nah, Sing padha kakung tekel- aparat, sing putri ya aparat najan to beda panggonane. Beda panggonan jeneng lah jodoh niku celak napa tebe? Lah jodoh ngene iki cedhak napa ado? Jodoh ngene iki lek ngarani ya Cedhak. Ah kleru. Sing diarani jodoh kuwi. Alah, Jodoh ki cedhak. Alah kleru layak ora tau nek jodone we. Wis tak Maksudmu piye to? klerune piye? Jodoh ya adoh nyapa so cedhek iki. Jodoh sing diarani jodoh kuwi cedhak tansah sinandingan Lah bendinane. wis gandeng renteng sadurunge jodoh niku napa riyen? Ya kenalan. Saurunge jodoh ya kanca. Kanca. Kanca kondir, Pak Reng. Lah saiki sadurunge Sadurunge jodoh ki mesti eruh dhisik. Oh, nyawang. Teko aku. Nyawang. Nyawang sik. Bocah kek kok ayu men. Akhire kenalan nomor loro. Kuwi sing muni cah kae ayu men Mbak Elvira. Dudu Sapa? Dongkol. Ya manten lanang iki lho. Angel lho diomong. Lah, Pak, Itu Mas Ahmad. Ya Mas Ahmad Alfri apa? Ayo. Arfi. Arfi iki lho. Heeh. Disawang sik. Disawang sik. Dideloke bocah kaya ayu ketoke kena digawe urip sing tenanan. Dijak urip bareng. Dijak urip yo dhewe-dhewe lah uripe ora usah bareng.
leh ngomong kuwi lho. Maksudnya dadi- Maksudnya bar Dadi nyawa. siji. Niku ditangkep. Manteni kok dadi siji. Lho dadi siji lho. Piye kok dadi siji piye? Ora percaya engko incengen jam 3 isuk. Keruntel. Utuh kuwi. Mas piye? Dadi siji ki Mbak Elvira karo Kang Garwo ki dadi sitok ngono. Kelet ngene. Lah wong bingung nek bedakne endi sing lanang di sing wedok. Atine dadi siji Pak Rudi Gareng. Oh, dari mata turun ke Ingkang hati. cakep, Oh, paham aku paham. selengamu labet. Slentem Nggih. atine sing dadi siji. Oh, berarti dari Maksude- pandangan. Maksude recil iki Nggih. Mbak Elvira karo Mas Ahmad Ya. kuwi kan dadi manten. Dadi manten. Terus akhirnya atine Mbak Elvira ki ngalih ning Mas Ahmad. Oh, dadi sing duwe ati kok Iya, Mbak kuwi Elvira ora di atine malian. enek rempelo bareng ya enek kuwi. Jangkrik jane ngerti ora kuwi. Lah awakmu leh mau ngomong kuwi lho. piye? Rabi ki ngono ki sik, rose agek terus tresno. Kenalan. Jak kenalan terus di mengatakan kata cinta. Ngomongno dari Carane mata piye? turun ke Carane hati. Elvira kowe Pemaku wedoke. Mas Aku Ahmad. Lah wong kae sinden nyapa batang gitu ki. Ora apa-apa. ora apa-apa. Kuwi dadi wedok ya besos kok. Aku besar mangsamu dadi Kok wedok. dadak golek wedak barang. Ora maksudnya nek iki lho nek jan. Kowe bengi iki lek nyambut gawe jan tenanan iso sumu gobyos ngono jan. Ketake bengi iki disabotase lampune dipanasno to, Kang. Mbuh. Karo dalange iki Ya lho. Jal lek kenalan piye? Umpamane Umpamane. pertama- Polisi lho. Ya apa pas polisi mlakune kon ngene nopo piye kok mas aku ya biasa. Ayo. Wong iki apane percintaan kok. Mesti sawang sik. Oh, sawang. Disawang. Jenenge polisi ya tetep tegap ngono kuwi to. Ya malah tegap mlakumu terus ngene apa piye to kok. Goblok men to. Madhep rono sik. Mbak sapa ki Mbak? Mbak Elvira. Elvira madhep rono. Mbak Elvira kok lara untu iki apa enek. Mbok wis biasa. Pasang wajah manis. Cewek itu biar kelihatan manis tuh ngene lho songgowan. Oh. Gombal sik, digombal sik. Ngenyek aku ora duwe dhuwit apa piye kok gombal-gombal masane. Kok mas aku. Bapakmu peternak ya. Ngono kan lho Kok gombal tahu iki. layak ambune serindil ngono ya. Kok mas aku. Ora. Ya iki lho carane beda kuwi cara-cara tahun 2000 iki wis 2020 wis 2020 munggah. Covid to wis beda. Ya wis. Iki sawang sik mesti Mas Sawang sik. Alfi. Ya ampun. Ya alah. Aku kok gila to susu kudu mutah to, Bang. Sik to. Wedok. Kowe iki Mbak Elvira apa Nggih. pitik talpon? Lah pripun aku tune? Iki lho. Ya anggun lah, anggun. Lah ya. Nggonku ngene iki stroke akhire. Asa Meneng le, Oh, tak bagus. wedok menang. Aku agek terus nyawang. Heeh. Ya ampun, bocah kok ayu men ya. Muga-muga Ngudarasa. Ngudarasa ning atine. Mm-mm. Pasti nyedhek gayane. Badhe teng pundi, Mbak? Lah, ngalih. Pertama wong wedok mesti ngalih. Akhirnya Jinak-jinak. kudune dadi wong lanang kuwi kudu maju. Aja nganti koyok ngene iki ngalih. Wong ngono, telaten. Tlaten. Mergo wanita iki jinak-jinak mercon. Merpati. Merpati. Merpati, cedekine. Nduk, Adik, dari mana? Rumahnya mana? Maju nah. Ki terus ngene, Bos. Engko lek ping 4 maju tonyo raine. Lho kok nesuwi nyapa to? Pakai nyanyi. Iya. Saiki sosok pakai nyanyi nadane. Adane Gus. Anu Gus, sebentar Gus. Anu Gus. Kowe engko lek ora ngajeni sing ibu. Nggih, nggih, Gus. Niki putrane sinten to? Alah engko ora. Nggih, nggih. Lah Karena kula menika mriki. kok Gus niku putrane. Agus. Oh, Gus. Ora tak kira putrane Mbah Yai sapa. Agus. Oke, nadane coba. Naik Gus, naik. Itu apa? A coba A. Oke, agak maju. Oh, ya ngerti-ngerti ya nada. Oh, saeba. Wedok nyok. Ya tek ketek. Mosok Mas. Lho, Pak Budeng. Lagi munyok ketek Pak. Aku iki wong delok lho ya. Ora iso. Budeng-budeng aku iki dudu budeng. Lah kene wis dandan. Aku kuwi King Kong. Bruk. Oh, saeba. Oh, saeba. Oh, saeba. Ya, sae. Gak ngimbangi to. Oh. Dua, keempat.
Gandrungane nyanyi-nyanyi kok film Indosiar zaman biyen kae. Loh, berarti iso awakmu lek nyanyi film Indosiar. Gregelmu apik lho ki mau. Wis apik lho ki. Nggih sing ngerti gregel, sing gak ngerti kaya anakan wedhus. Lah kok anak wedhus berarti iso. Lah kowe apa iso nerakne suarane wedhus? Iki dongkol bersemifam. Bersemifam nggon wedhus lho. Kuwi dombane akeh lho, wedhuse akeh. Lah wedhus sampe anu piye? Jane aku karo Pak Dongkol kuwi wis koncoan suwi. Babakan perwedusan kene luwih hafal. Nyapa awakmu aku. Nggih. Lah kok anak-anak wedhus piye? Anak wedhus. Anakan wedhus. Mesti mlakune karo. Oh iya iya. Kuwi nyapa? Kok keter-ketere nyapa? Apa nembe lahir. Bisa nembe lahir. Oh iya. Wayah Terus lah jaluk mi. babon mesakne sing anake no munine piye? Yo. Ngono kuwi. Sing lanang teko ngejak. Nek sing lanang suarane khas Mas. Wedhus lanang kuwi suarane khusus. Piye, Pak? Ketoke karo wedhuse kok apik kowe lho. Iya ketoke. Ya kok sapa Mas ngeten lho Pak. Suara wedhus lanang niku jenengan Wedhus nyapa? Hah? Wedhus nyapa? Wedhus lanang golek sing wedok. Nah jenengan pengen ngerti nggo narik perwedusan. Dadi latihane ngene. Karo lambene diobah-obahne, dipuluk. Piye? Lambe dhuwur dipuluk, karo muni terus diobah-obahne. Piye? Iso lho kecil. Apa Bakat lho kowe. Wah, bakatmu jan. Pak, monggo Pak. 2.500 ae, Pak. Bakatmu luar Jajal biasa. sampean, jajal sampean. Apa? Lambe dhuwur dipuluk. Muni yo. Muni di. Ora muni apa bae ejek-ejek tok. Wo, muni di wo. Terus. Wo. Ini diubah no. Kene tak. Malah apa iki? Bakat lho dadi lanangan wedhus. Bakat lho. Ora apa-apa. Wedhus kuwi padha karo mata pencarian. Iya. Awake iso ngingu wedhus ki luwih becik ngingu Nggih. wedhus timbangane ora ngingu apa-apa. Semuanya berguna. Dadi bersyukur Aku nyatane. Aku gak gelem ngrungokne awakmu ngomong. Lah nyapa lho kok iso gak gelem ngrungokne? Iki pitutur Dasar apik. kumpet ra karo sitoke. Pitutur apik lho. Lah tutur apa tutur? Minggu wedhus kuwi apik timbangane ra ngingu apa-apa. Ya iya. Lho lah iya. Wis mah aku. Bener ora? Lah kuwi bener lho, Lah Pak. bener kok ngengkel to. Ngingu wedhus kuwi apik timbang ora ngingu apa-apa. Kuwi bener. Walah, padha gendenge kowe iki sisi. Mantap lho, upamane ngingu kucing. Ngingu kucing. Kowe suarane kucing iso. Saged no. Ya ngingu kok pokoke kucing hewan. cilik, kucing cilik. Kucing cilik jagongan karo wedhus cilik. Oh iso, jagongan iso. Babone kucing teko. Kuwi nyeluk anake. Sing lanang teko. Kuwi apa kuwi? Kok iso sak kewan-kewane kok kabeh iso ya. Ilmu perhewanan, Mas. Pawang. Jaran. Pawang. Apa? Suara jaran. Pitik angel pitik. Pitik cilik. Heeh. Babon. Babon yo delok-delok babone sing lanang tanggung jawab ora. Lah tanggung jawab. Tanggung jawab. Nek jagone tanggung jawab. Lah babone gak tanggung jawab. Agak. Apa enak lambemu ngawur, cangkemmu ngawur kuwi. Loh, babon ilmu perhewanan apa? Apa enak riset. Riset diengkolmu. Aku wis riset dengan perhewanan semuanya. Pitik kok yo ngerti ogok-ogok tok. Tok iki lho. Lah mergo sing lanang ra tanggung jawab. Terus. Apa? Kirik. Pirik berarti cilik. Cilik. Babon. Sing lanang. Kuwi kaya film Tom and Jerry, Mas. Piye? Sekali jegok medeni. Kuwi sing asu gede kae lho, ning kurungan kae. Kalau meletik kan. Masalah dagangane ucul kabeh. Penging bandar daduwe pernah bandar dadu. Ngomongi kok kene iki perhewanan apa sekali jegok medeni. Lho, kae kocar-kacir ya ta? Kirik lanang omong-omongan karo pitik. Wis iki angel lagi. Takokku angel iki. Ya, wedhus omong-omongan karo jaran. Mari ngono kirike teko, kucinge kecepit. Ayo jajal. Ayo. Bisa no. Ayo jajal. Go. Omongan karo jaran. Terus mari ngono. Oh, piye wedhus?
Kucingnya nyapa? Kecepit. Kucingnya tak percil. Kecepit. Kecepit. Oh, ya iso ya. Iki kan muridmu to, Cil. Hmm. Iki muridmu iso joget ya sing mulang kowe. Heeh ta, Le? Ya iya. Iso joget kan sing marahi percil ta. Ya aku kabeh to, Bos. Iso nyanyi sing marahi sapa? Ya aku to. Iso nyuwara kewan ku sing marahi sapa? Ya aku. Berarti kowe iso. Luweh iso. Jajal. Oke. Aku gekno swara pitik keselak. Pitik keselak. Pitik wayah keselak ngono lho. Pitik keselak karet ngono lho. Pitik nyucuk karet keselak. Kuwi gak muni lho. Ya mung ngene tok. Oh, hafal. Hafal persis to. Hafal. Anatomi perpitikan hafal nggih. Kowe jan Gak iso. kowe Gak iso. bengi iki nyambut gawe jan tenang. Gobios lho, gobios. Panas iki lho, Bok. Iya lampune Baca sampean. suara pitik kluruk, pitik kluruk. Kluruk. Pitikku oke kakean karaoke. Kok apik ngurite? Lah munggonku kan Lah kowe gurune kudune luwih apik. kesedot gobloke kesedot. Jalan. Gurune. Gurune. Apa suaranya apa? Jaran. Teplok. Oh, jaran bagian teplok-teplok. Oh iya. Yo sikile kak suaranya teplok. Oh, Ya kuwi lek ning aspalan. Lah lek mlakune ning ndut piye? Lho, poh. Ora Ngawur. Iki tak Takoke, jaran. enggak takoke enggak ilmiah takoke. kita jaran Kediri kok. aku. Aku tak harus sidan. Iki mau ana pundutan saka sinden sapa? Sembarang aku manut. Lho, Nduk. Iki wonten pundutan saka sing ngakuan dalem ngersake ya sebelum nikah iki ana pundutan. Slendang sutra kuncung. Kuning. Kuning. Lah ya kuncunge kuning. Sapa jenenge Krisnia? Apa lagi? Mbok Slendang sutra kuning. Nek ra ngono karo Sriuning bisa, Sriuning. Sri- Sriuning gubuk asmara. Triuning kok gubuk asmara ta pripun? Ayo, Triuning mustika Galange stres. Kakek gondrene, jan rene. Sing Krisna sebuti ta? Krisnia niku sing 1, 2, 3. Oh pinggir kae nomor 2 kok. Walah, lah siji lah nglumpuk dadi siji lho. Endi? Lah 1, 2, 3 nglumpuk. Pak, mosok sakmene ya musuhe sakmono kuwi lho, Pak. Ya ora apa-apa. Engko bar kuwi tak golekne musuh sing kira-kira cuwilike ngungkuli tengu. Dadi ya. Kris diparani to, diparani karo nembang. Apa Nembang. artine? Kowe iki nembang, Pak. Karo nembang. Wong ayu. Ya, lagune piye ta? Mbok ora ro aku. Sriuning mustika. Sriuning. Lah kok bocah ayune kaya ora colok sriuning. Ngene lho carane. Tuk tik dung tik tuk tik tuk ding. Nah, spot ono. Munggah Krisnia karo spot. Ala katir tir, ala katir tir, ala katir dur, ala kadur dur. Uksa. Sektur barongan moto beling rene otak tempiling. Husa. Dang. Hop. Iki jenenge katelah jaranan moto beling. Ora ono, jarene wong wedok ayu-ayu kok sriuning. Lah kok malah barongan moto beling rene Ora otak. apa-apa to. Mata beling kok lek landhep ngeneki kowe. Wah. Wah, enek selambune barang saiki. Nggih no. Kuwi Nggih miper. iki kan sumuk to. Sik. Apa? Iki tiga apa? Damel miper kan kados Lah awakmu lho mumbul kene mung 2 cm kok miber lho. Loh, saged miper Iki kula. iki titisane Betari Wilutama. Mi apa? Betari Widodari. Widodari. Wilutama. Sing biasa ning adus ning nggen bak mandi. Nggih. Neng sendang. Agus ning Terus sendang. mabur ngono. Piki. Pak, aku mbayangno widodari terus beratus Nggih kemben. mabur Nggih ora kamben. Wah, mriki apik. Apik. sakmene lho. Iya. Iki mabur rogek 2 meter no kecuan rol plange Alfamart. Ora wong ning sendang. Ora lho. Ning sendang nang tengah Ning hutan alas paling ning pucuk Alfamart gunung. Lah iya, muwe bertuwun ana tenagane kecanol plange Alfamart. Mosok widodari blonjo ning Mosok, lah iya.
Ora. Maju di depan. Coba. Hop. Hop. Oh, jelungkop glundong. Jangan maju ke depan. Atret. Oke. Aja oke. Atret malih. Atret, mundur. Ngiri, ngiri. Kanan. Bocah ki mau padane truk apa piye kok masa ngawur. Sri. Masane kene tronton. Iya coba, ayo Sri. Piro warana Cil? Sri. Ambil suara. Sri. Krisnya. Sri. Ya tem. Tono. Sri. Ya. Sri. Jirolu bareng. Sri. Ya Allah. Sapa iki? Aku gak sumpah. Suarane lanang lho. Lah iya. Nek. Krisnya. Sri. Ayo kene tak hitung kene. Ya. Jirolu. Sri. Aku jane roh sapa roh. Suarane sapa? Mulai ketemu tak pisuane. Mau dipisui piye, Mas? Cuk. Heeh. Sri, ya ngono. Iki mari kene mesti Sri. mesti kan kono ngledot to tapi. Oh, wong edan aku. Heeh lho. Iya. Sri. Iya. Ya. Masaku. Iki ya. Aku jane ya wis sawi gede-gede bangku. Ayo. Iki dudah-dudah. 3 2 1. Sri. Kai. Berantem. Ngalih. Wis bolong ngalih. Jebol awakmu to. Lah iya. Gatane. Lah kowe iki ra sapa-apa nak darah mudeng kok melu grup. Aku Wong edan. Ngawur, cak koclok. Mulane aku Koclok. Ayo 3 2 1. Sri. Krisnya. Krisnya dhewe to. Suara iso nglokor. Lokor kaya wong lanang. Ngalih. Oh ya awakmu dhewe ngene lho kaya marang. Wong ngono jarene ape budaya kowe iki. Ora tau latihan paduan suara. Ya, ayo. Melu. 3 2 1. Ayo. Biang kerok. Biang kerok. Biang kerok. Wong biang kerok kono dhewe kok Jare nyamuk. temu arep apane? Lah iya. Ape tak dilat. Alah gak mau jare arep mbok pisui. Arep mbok pisui cuk ngono jare. Sing Kon nyekel misui mau sapa? sing nyekel dhuwit kuwi ya, Pak. Aku gak wani, Pak. Masaku tutak srining mustika Tuban. Yan. Ayo ngono ya, ayo ngono ya. tutak srining mustika tuban. Yo, cah. Ya. Sriuning mustika tuban. Sampun. Pun. Matur nuwun sedayanipun. Sampun nggih. Nggih. Aku kudu nyemplung kono. Bos. Nyapa? Aku malah budrek dhewe. Diomongi ayo. Ora ya Tublak sak tutak. ngono ki kok ya budrek kabeh. Ya kuwi lho, ngenane sik lho. Heeh. Kibot. Oh balungan. Balungan, kibot ditutuk ya pecah. Lah Gus lek nyanapu biasa ngene. Pijet. Yo, Ayo. tutak. Yo. Iki lho Pak Soludin. Pak Dokter. Asoy. Juga Pak Slamet CS saka ngampel ngemplak apa? Oh, ah. Oslo. Oh, ah. Raden Wiratno
yo raga spesial pundutan saka sing nganggo andalem Mbah Dongkol Sohidin. Nggih nggih. Dadi ing pengajap dalu menika ya wedi karo lek-lekan karo atur panglipur ya karo ndonga bareng-bareng muga-muga pinanganten kekalih dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Mawaddah lan warahmah. Nah, prayong ngono to, Tem. Nggih nggih. Amin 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 amin. Coba iki adimu wadon ya kuwi genduk Niken Salindri wis rawuh wis ketok macak wis nggawa kaca. Nggih. Coba diaturi nikah rene ngangge spot napa? Cil, manut kowe Cil, cepote. Napa rene? Cara Bali apa cara Bali Bali mon. Oh, Bali. Ini Niken Salindri. Terus kae sapa sentem apik. Lah percil mek unul-unul enek ya Bali unul. Awakmu iki lho. Cara Bali jogetane. Aku iki wong jogetan Bali paling iso ya aku tok. Bali. Bali.
ngene. Mlakumu kaya maling kuwi lho. Dadi banget nek sampean Piye? lagu apa kuwi? Ngene kaya wong telonan. Lho kuwi pancen yo penghayatan lho, Cil. Apik lho Kang, kuwi video klipe apik lho. Yo kuwi jenenge apa ngono kae ulat-ulatan. Ulatan. Terus ulat tenen. Terus Ya. ulat Hongkong. Terus ulat sutra. Ulat sutra. Terus ulat bulu. Kowe bangsa uler, tiroken lah. Adik. Niken Ya, disapa Niken, Cil. Cahayu. Nggih. Ya ampun. Selamat malam, Papa. Nggih, selamat malam Cahayu. Ya, Piye? alhamdulillah kita ketemu kembali. Iya. Kemarin kita ketemunya di gereja mana? Gereja GKJW Di Malang. Malang, Lenggok iya. sono. Iya. Iya. Alhamdulillah Papa kangen sama Niken enggak? Lah yo kangen lho, Nduk. Lah kowe dikangeni nyang apa tungguh ning kene kok terus papa kok pleroki nganti aku terus kudu mlayu nyang apa? Kok ngene nyang apa? Apa nyawang papa kok nyelot nom apa nyelot anu lho. Heeh. Ora Papa nyelot tuwa. Lho, tuwa kuwi metune karo Pak Kami tuwa. Dadi aku kancaku kuwi para perangkat-perangkat. Percil nyelot tuwa apa tuwek apa nom? Percil. Ya, Nyelot mengkeret. ndak. Napa? Saya jujur, Dok. Iki Kayak jujur. aura kejahatannya kuat. Berarti dirimu iku Kok suara kejahatan kuat iki lho. Kowe kok ganas men to malian kowe iki. Kayak ndak ada aura positifnya gitu. Negatif Oh, terus. Iya. Hati-hati lho, Cil. kamu itu negatif. Lah sing positif Karena sapa? aku tuh bisa merasakan sesuatu. Aku tuh Iya. bisa merasakan isi hati seseorang. Ini Bisa jenenge melihat metafor. aura. Papa kan lahir batin terus Nah. ning nggone Niken. Papa hi sayang ning aku. Lah iya, Papa. kaya aku Iya. barang niki kan Sampean karo lahir dirimu. batin karo aku Yohan. Tapi kaya Om Perceli kaya aku merasakan DE Piye, piye? Aurane aurane negatif banget ngono lho karo aku ki kaya Sawangan to. Aurane negatif, sawangan wajahe abstrak ngono lho. nggak bisa senyum gitu loh, Ya, kayak Cil. marah-marah terus dari tadi. Iki Nggak apa? bisa happy gitu. Malah nyekebek Setiap gitu. padahal Ngekebek. kan semua di sini kan juga kerja. Oh, bahagia. Pengrawit ket sore mau yo soro malah tanggapane malah ket isuk nganti tekan sore nganti tekan isuk. Lah iya, Ngono to tekon dhisik, pengrawit. Terus dalang kan ya soro. Soro. Soro kan sore nganti esuk ya Iya, Pak ya. masa bengi utuh. Semua itu kerja sama Kerja. kerja sini kerja aku kerja. Tapi dia marah-marah terus Yo, dari modelnya- tadi kayak nggak menghargai pekerjaannya. Gak gelem senyum. Gak gelem senyum. Nggak mau senyum. Dene kan to wajahe kaya nganu. Ngenyek lah kowe, diomong ini kan malah ngenyek to, nyekebek to kowe. Oh, kaya bokonge wedhus modele. Marah-marah terus kan mengundang apa? Aura negatif semakin itu. hitam dan wajahnya menjadi abstrak tidak Sik kuwi aura apa ya, Nduk? Aura apa Beraturan. ya? Anu Joker. Tadi Om Percil kan juga miso-miso itu yang itu dia apa? bisa- Endi? Itu tadi kan nggak Oke, boleh oke, kan itu di ya, sini juga penontonnya kan nggak orang tua Nggak aja orang tua ada aja. anak kecil nggak boleh bilang gitu sebab Oh, sebab oke. ngomong nggak ngono boleh kuwi sareng. kamu nggak boleh bilang gitu Lah boten pareng. Aku lho. nggak oleh ngomong nggak oleh Sing ora itu ngomong apa? Lah sing ngokeh awakmu lho, Ken. Aku lho ramuni blas kowe cok tak hitung ping 7 ya. wis. Dari nggak boleh Jadi ora oleh ngomong apa dia. nggak boleh Ping 8 kowe ping 8. Auramu. Aku lho saiki wis gawe aura. aura jahat malah. itu aura Aku sih jahat suka jandu ya. meskipun sampean itu senyum Heeh. tapi batinmu itu Nggak teko tidak jero. iya tidak lahir batin senyummu Jero. ya kan senyum itu harus Nggak keluar bisa dari hati. ngomong halus tuh nggak Berarti piye? bisa Kudune dia. sih. Kudune alus. Kowe ora iso omong halus. Aku ngene iki wis ngene. teko jero. Gak boleh ngomong hei ngono gak boleh Lah terus Kang. piye isone? Ngene lho Kang. Duh nyentak sampe ini Ngete. Ngete. nyentak Terang ngono kuwi. kamu itu harus tahu yang kamu ajak ngomong itu Niken Salindri kamu Nah, harus nek tahu untuk kancane yo ngono kuwi. Padahal awakmu kan adine kudune diwaris sing apik ya ta. Kowe lho ngomong apa? Jangkrik kuwi Iki om. adimu, Kang. Aku lho ngomong sampe kangelan. loh ya kan nyentak toh Aku lho ngomong kangelan. Nah, sing alus. Dadi cah cilik-cilik iki gak apa jenenge Niken. tidak takut. tidak memikir kalau negatif Niken. iya gitu nah itu cantik ngono ki tuh jenenge halus. iya enak dipandang Sisi kok. Iki kaya cacing dipanasno. Ora ora lho ya uang lho momone ngene iki. Duh, kudune ngomong cah cilik. Iya, Aku Aku ngomong. aku
aku karakternya ngene iki kan. Ini Ya nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh. Kamu tuh kalau ngomong sama orang lain nggak apa-apa sini lain. Kamu tuh ngomong sama aku. Oh gitu. Berarti Adimu nggak wedok. Stop, itumu muncul. Wis arep mbok resiki iki lho. Mau resik Niken. yuk. Iya, Nah, lagunya apa? halus ngono kuwi lho sing bener. aku mau nyanyi lagu Bawa dulu. Suwe-suwe aku kok gila. Lagunya Bawa, apa, Dek? ngerti Aku mau bawa. nyanyi lagu yang halus dulu. Halus. Ya, Tepung terigu. enggak, bukan itu. Apa? Aku mau nyanyi Bawa. Apa? Bawa. Bawa. Ayo kayak video ini loh. Iya. Pokoknya aku saman ngomong ongker ya, aku Ah. ngomong ongkek ya. Iya. Nah, Ongker. ongkek, Ongker. ongkek. Aku sih kok gendeng bahasa. Cek, aku tak melu karo iki. Aku manut gendeng. Aku tak melu karo iki. Jajal kowe, aku ongker ya. Nggih. Kowe ongkek ya, ongkeke dengkek lho. Nggih. Ongker. Demi ongker. Oke. Nah. Orang ngono. Ongker. Ongkek enggak, enggak ngono. Jangan teriak-teriak. Siapa yang teriak-teriak? Halus. Kita harus Ini kan. Tadine wis ndemok lambe halus potonganmu. Iya, halus. ya. Iya. Enggak ongkek gitu enggak. Oke. Ngene lho. Ayo, toh, Pak. Ongkek. Oke. Berarti kalau nduk nikane saya kudune sing halus. Iya. Ora oleh ngomong kasar. Ya. Iki mumpung sowan Pak Soliudin, Pak Dong. Kalau momongan halus ngono kuwi Cil karo. Oh ya. Nanti sama Pak Dangkal nanti itu Pak Dongkol. Gak oleh nesu. Gak oleh nesu. Pak. Kenapa? Pak Dongkol. Kenapa tadi Bapak seperti itu? Gak tahu aku. Padahal omongan karo adik ya. Papa kilap, mohon maaf. Papa kilap. Dongkol. Pak Dongkol, Pak Soliudin. Itu masih terlalu keras, Bapak. Pak Dongkol. Kenapa? Kenapa Pak Dongkol? Kan kalau bahasa Indonesia jadi dangkal. Oh bukan, kuwi nek basa Indonesia dangkal, nek basa Jawa dongkol, Indonesia sama Jawa dari dengkul. Coba bilang Bapak dong harus sama Pak lebih- Dongkol. Mana Pak Dongkol? Itu. Yang hitam itu. Bukan. Itu anaknya. Kok hitam? Yang sebelah kanannya yang merah. Yang pakai baju merah. Iya. Iya. Iya, bajunya hitam sama merah. Iya kok. Mlakune halus, Sil. Iya. Mlakune halus. Karo Ayo ikan Dek nih. Niken. Pak Dongkol. Minta Pak. tembang. Kalau diterakne kan lho kowe iki. Niken. Pak Dongkol. Pak Dongkol. Oke. Tahu maksudnya Pak Dongkol? Apa itu? Tahu maksudnya Pak Dongkol? Apa? Karena dulu pernah jadi lurah, jadi Mbah Lurah dong. Kol. Dongkol. Sudah jadi lurah pernah. Heeh, beda karo kowe. Percil ya diarani dongkol karena ora munggah ke kelas. Peng. Wennya aku. Apa? Kamu harus halus kakak. Kowe ngejelokne aku. Tapi harus tetap halus. Iki lho, dalange ngejelokne aku. Mohon Kok maaf. kurang ajar kowe. Aku kilap, Cuk. Aku kilap. Gitu gak apa-apa. Aja melok omong matamu. Matamu dewe. Matamu dewe. Ora apa-apa wong kabeh duwe motor. Om Percil goblok. Aku mau ngomong dulu sama Pak Dongkol. Iya nih kan budek. Lah sumong kok. Monggo Dek Niken. Pak Dongkol, terima kasih ya Pak ya. Halus. Karena sudah memanggil Niken beserta Pak Rudi Gareng dan rombongi. Semoga Dan rombongan. Rombongan. Rumah sama aku bakul bakso ye. sabar Rumah dulu. samu aku bakul bakso keliling ye. Gendeng kabeh. Pak, kudune ngene iki nganti engko esuk lho nggih. Enggak Saya, boleh. Papa kan selalu menuruti apa yang Niken mau. Iya. Coba Papa tokkan itu wayangnya Baladewa. Baladewa. Tokkan.
Iya. Tokan listrik maksudnya. Keluarkan, Itu keluarkan. Oh, keluar ya. Keluarkan. Wayang Baladewa. Iya, sekarang, Apa, Cil? sekarang. Cil, Yang nyentak-nyentak itu loh. iya Cil. Ya ini kalau ini kan wis kon ngetokne iki piye, Cil? Sudah, ayo, mana? Yang ratu itu loh, Pak. Ini. Nah, iki duduk Baladewa. Bukan, ini. Nah, iki duduk ya. Ini. Ndi. Tahu nih ini kan? Beda wi. Iki slentem. Sengkuni. Mana? Sempuni kok. Baladewa ini ora katut to. Kelihatannya Oh, Bolo- enggak ada. Baladewa. Selamat alhamdulillah. Ada. Ndi, ya wong iki kan yo tau belajar dalang karo Baladewa titen. Ngarep mana? Etlek ngarep. Itu. Oh, ya Cil, kalau Cil. Itu. Ya sik. Itu. Ya sik to. Eh. Ya sik. Sabar. Wah. Itu. Tar Sik to, Ken. sik toke. Sik, Ken. Saurono nduk. Ya Allah Baladewa kok. Bener. Anjurit lo. Ayo, monggo Bapak. Coba gimana? Biasanya Baladewanya itu bicaranya gimana? Apa suruh mereka saya mau ngomong saya enggak mau saya baru rapian kok ora percaya apa kan. Bapak Kalian ada dulu, jangan kayak gitu. ada Harus- adik. Baladewanya harus spoken. Oh, Soft spoken. Iya. Amo suramra. Aku koclok tadi. Karena ini ada adik, Pak. Cil. Nulungi kok malah ning dhuwure tak suwampluk rumah aku. Aja nesu. Nulungi aja ning dhuwure. Pokoknya niki ngantos enjing nggih, Pak. Nyanyi apa, Oh, Dok? ora masalah nih kan nembange Bawa. cara ngene iki ye. Iya. Bawa. Nembang nopo, Dik? Bawa dulu. Oke. Iya. Yang apa kok diarani bawa? Karena nih kan soft spoken. Sepoken. Apa ya? Sepoken. Gak enak hubungannya. Oh, gak enak. Sepoken bawa ki nyapa kok diarani bawa ki nyapa? Karena tidak ada pengiringnya. Dadi lek dhewe Dewe jadi bawa. bawa. Percilmu rene. Among diiringi kalih gender. Oh, percilmu rene karo sapa? Aku kayak koncone aku dudu bawa aku. Oh, iya. Berarti sing Ben. bawa aku berarti. Ben, wong kuwi sing bawa awakmu. Pamatur sembah nuwun nggih mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. Sehat selalu awet leh momong anak putune. Amin. Kagem mantene mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Cepet diberi momongan langgeng ngantos donya akhirat. Amin. Soale mantene menika polisi karo TNI nduk. Oh, Dadi lek ngantek percil karo awake dhewe nek ing lawak ora lucu tembak. Kaya ngopo rasane? Kaya ngopo rasane? Kaya ngopo adikku, Mas. Nembakmu jangan gitu. Tembakmu nggak boleh gitu. Dadi ngono Harus awake dhewe halus. ora lucu, ora sukses tembak. Dor. jadi aku kagetnya juga saya sepakan. Lah tak. Yo, kula aturi bawa. Bawa kayak Pelok 6. pelok 6. Belok 6. Kula ngerepek nggih, Pak. Oh, mboten masalah wong saiki iki. Enek cantolan apa ora nduk Cahayu? Hah? Enek cantolan anu. Ndak enaknya cantolnya kene. Iki raine iki. Ah, enggak mau. Kuwi Sini kamu timbang kamu nganggur sini. Oh iya. Ayo sini. Kentem. Nah, dadi anu lah cara anune stand book. Waduh, cagake loro. Duduk dong, nanti semua orang nggak menatap ke aku, natap ke kalian. Nutupi wajan. Agak ini, agak atas. Jangan gitu, gini. Duren. Ya, kenduren itu. Pak Cil, Agak atas dulu nih. turutono ayo, Pak. Karo adik. Kudu kalem. Kamu ini irungnya jangan kembang-kempis. Kalau disuruh itu harus lahir Cil. mati. Jangan gini-gini. Pak Cil, yang sabar sama adik.
sabar matamu. Nah, gitu. Ayo nggak cepetan apa-apa. aku mau bawa dulu. Irung diobok-obok Pak Dalang. Enggak Nah itu salahnya irungnya bisa buat itu lebongan Bisa apa? untuk Raden. tandon. Bisa Ini- untuk tandon air ya kan, Ini Dik? ada upilnya. Emanipun Yayi Mas Akrami Capek belum? Emanipun Yayi wis akrami. Capek. Belum. Son engkang garwa Jan Agam kaya- bapak lan ibu anggen hameng kuati tansah pinari udu iki lirike Catetane kok malih. mbok mulak Ini matane Mas Percen. Aku gak gawe kacamata PC. Seten buke ntrudus. Mulak malik, mulak malik, mulak. Ya. Wangan yang rocet baik Keju ya, Kang. Iya. Sabar. Iki agak cepet gak bisa ya. Gak bawangnya. bisa Bowo itu harus diresapi. ya Anjir. Bawa kudu dikapakne, Tem. Harus diresapi. Om Percil Dalam. ambilkan tisu Oh, tisu iya, tisu iya, cepat iya. cepat Adek Cepat. juga harus Cepat, Adek. cepat. Adek juga harus halus. Cepat. cepat langkah laju cepat Oke. Wes, sudah. Sudah. Itu kamu makan. Makan tisu. Sulapan. Sikilku nanti ya sitoke. Wah, iki. Kakak, jangan lupa dengan tugasmu ya. Asline Lupa deh. slentem likaten. Prandeni maksa syukur jabal ni masuka nanggepi Pak, batuk juga harus halus. iya Batuk Pak Haji, minum beledek. Iso Botre. ambiarno ning telak kaya. Masih berapa botol lagi Adek? Tenang. 1 2 3 4 5 6 7 Mati. amin Matane. matau dewe Jangan ya, Dek. Sesama teman jangan saling memata-matakan. Pak, jangan banyak cakap, nanti Pak. lama. Apa? Yo lanjutkan. ayo ta sambung rasa Ayo ta sambung rasa. nanging wanci dalu Ayo, kenapa semakin merosot sini Niken. Cah loro ki ngrasani kowe iki. Masa? Kowe ngrasani Niken kowe. Enggak. Lah kok umi-uminya ngomongnya apa? Umi-umi ngomong nih. Aku ngomong keju. Keju, Lah Pak. kok umi-umi wong loro kowe ngrasani? gak ikhlas sampean Enggak, gak ikhlas. ikhlas Ngene kan aku mau keju aku ya ngomong. Kalem kaya. Rada dhuwur. ya tan ono
ingkang rubeda Anono ingkang rubeda nguntak tresna nadyan mung srana piranti Arep ini rampung terakhir iki. ini terakhir Terima kasih. semangat semangat Kamu DM-nya juga harus halus. oh iya. Gambarmu Dicengkok bareng nyapu. Sing nyi lho. Kare sak kata mosok ora diwaca sekali. Ya malah larang nyi terus akeh nyidu. Halus haru. Kok lak nyidu. gambarmu Balenina. Kamu kembali lagi ke awal, Dek. Itu loh atas sendiri sinar dunia itu loh. kuwi jenenge mereke buku. tolong buangin tisuku dulu Buang tempat sampah. emanipun Kok ngarep neh iku. Kowe apa ngejak geger. Ini kok balik awal lagi. iya tadi kamu kenduren makanya aku tadi bacanya yang atas Gambarmu. Tembange gawan iki ya, Nduk? ya Nggih, keong Oke. racun. Keong racun piye to? Sambung wanci dalu. Coba untuk warga masyarakat semuanya ingkang mapan wonten ing Purwo ngendi iki? Purwodadi Purwo Tengah. Ya. Purwo Tengah, Dek. iya sing gedhe ngapuramu kang mas paput janku jajan nang hatiku sambungku mung banci dalu ngrupit dasaremu kalaman karamanmu kang mas kang mrah titisake mure lestarine ati pirantine Sarene HP pirantine. tanana ingkang nyarume yo mangakibate aku mung bayangke remuke adikku iki yen banjur ngilingi bocah talu iki pomotanan sinta dadi kanthi dikapa gemati Oh, Yuk. iki kok digarap piye, Nduk? Manut panjenengan jaipong mlaku apa tetep halus ngeten? Bali om Dalem? jaipong mawon Jaipong. Oke. Minda paya yen to sida
Jaran lair Oke. putri Terus neleng siji ta, bagus. Selestio Terus Yo, pakai. bisa nyuwaran diko Tamesrana Leboke jaipong mlaku ya wong ayu. Iya, yo. Ana tetembangan iki menika sambung wanci dalu. Oh. Yo. Omah ayu ayakno. sing gedhe Rama Kang Mas pepujanku jajentang hatiku sambung kulong len kitalu robeka sarengmu kayangan Mendah baya yen tasip urip lan nandika mesti bakal malaya jara lair putri Celestia Aku ngerti kowe wiraswara apik nang kene. Nggih. Kowe tak jak dadi wiraswara ae. Alah kula niku napa lho sebut. Ya ampun, Napa-napa? Apa? Ini apa? Boh, Ini ini apa? Ini namanya telek lencung. Itu apa? Enak sinden. Itu apa? Sinden yang sangat viral. Tiada. Sapa? Oh, Sini. Sini. siapa? Nikah niki gelo karo awakmu. Kowe kok melu mlayu ki nyang apa kabeh wedi karo kowe kok. Iki sing medeni iki awakmu. Aku dhewe ya gila kok iso. Sing medeni iki kowe kok kowe melu mlayu. Yo nganu Reneo, weden ono. Weden ono terus. Ah. Malah kaya totok uwak kaya. Nduk, iki kan gak tahu. Niken. Aku roh, iki Niken, iki kancane jenenge Niko, ya. Sanes. Sapa? Niki ya. Niken, aku kakakmu Niken. Kakak. Wiwit kapan Niken duwe kakak bangka? Kamu Nik juga. Aku kakaknya Niken. Nik KTP. Iya. Nomor induk keluarga. Saya ini kakak pertama Niken. Nama kamu Mananya siapa? mana kaca? Sun Gokong. Aku anak pertama. Ini lo anak ini lo pertama. anak pertama. Gak punya kakak. Aku yang keluar dulu. Oh, kamu bayi bajang. Sekarang udah keluar. Kamu tumbuh besar. Bukan bajang, bajeng Niken. Aja lakmu lesu. Iki bocah cilik aja lakmu itu. Kowe iki sapa?
Kita cilik aja mbok tak swodek dasar tak. Saya anaknya Romo lho. Seneno Cil. Romo. Romo sapa? Romo no maling niki. Nek aku Kuwi lagu. Gini. seneno. Iki sapa iki? Iki sapa? Ini adek Liti. Wah, Saya Liti silinder. oh. Kamu kenal Niken? Enggak. Nah, Ini lo nggak kenal sama kamu. Sesama sinden ya, sama Niken. Iya. Mau duet sama Niken. Satu angkatan, Mas. Oh, angkatan. Sana Apa katanya Maksudnya tadi kakak, satu sekarang sek- satu angkatan. Satu angkatan maksudnya satu angkatan sekolah. Kamu kok mau nyah manyi? Maksudnya Angkatan itu apa? dulu angkat-angkat beras dulu di pasar. Ya rumah aku satu angkatan itu bareng. Sinden Ora lho. iya. Iki Niken ki dirawuh kene. Cak Percil karo Cak Slendem dirawuh Loh, kene. kula karo nggih. Pak Soliudin. Ojo banter-banter. Kamu harus halus. Halus. Kula nggih. Kula niki di anu timbali Bapak Dompeng niku masih. pun Pak Dompeng sapa to? Sopo Pak Dongkol. Dongkol. Pak Dongkol. Dongkol Dompeng. Gitu. Kowe sing nek Percil sing ngebel sapa kowe? Aku kan. Nggih. Sing ngebel aku. Aku juga, Papa. Sing ngebel ya aku. Lho, nggih. Lah kowe sing ngebel sapa? Jandu. Dibel piye kowe? Dindin. Nyapo yo dibel dindin. Mas aku. Dek, Asmane sapa? aspane sinten? Inji. Kula nika nggih sinden kondange Jawa Timur, Mak Cangi. Itu apa toh itu? Itu kenapa itu kok bisa dikelontrok? Itu loh. Sinden ini kondange Percontohan Jawa Timur. rambutan Aceh. mengkap. Wis ora wesi. Nyuwun sewu Mak Cangi. Oh sik to rene kok malah njaluk duit ki piye to kowe iki? Awake dhewe ning kene bersilaturahmi atur panglipur sabisa-bisane kok malah njaluk duit ki ya apa kon iku? Maksudnya nyuwun sewu ki aku iki permisi lho. Yo ngomong permisi, Mas. Permisi. Sapa sing mringisi kowe sapa? Mas nek omong ki to Mas iki bengi iki. Muni telek lencong. Kok yo manut ae apa muni telek lencong kok. Ngapunten. Liti Spesial untuk temanten berdua. Nah, Mas Arfi kalian Mbak Elvira. Niken. Kamu panas. kamu kejaduk. Enggak, aku shock lihat itu, silit itu. Liti. Iya makanya kan itu si silit itu, siliti itu. Liti. Nah iya makanya siliti itu kalau disingkatkan jadi silit. Mulane kowe tak omongi kowe tak kon suwalan to jane ben ora ketok iki rumah. Niken, Itu jangan kamu sinden apa tumor itu? kok tumor gimana Itu toh? bokongmu ndak roto itu. Ini sisian kok bisa Kowe ya? jane mencemarkan nama baik sinden. Sinden bokonge apik kabeh lha ngono kaya ngono kuwi jane. Ah Niken. Iya. Lah kok iso dadi ngono to? Kotak mencong. Tadi ini dari rumah ini sama Niken. Terus Tapi tadi saya duduk di atas genset akhirnya lebar Niken. Leder. Oh. Kamu jadi apa? Sinden ora rokok. Kamu di sini jadi apa? Dadi apa? Iso nembang. bisa Saged. nyanyi Nembang nggak? apa, Dek? Nembang Kula- apa? Nyuwun sewu Mak Cangi. Heeh. Kula niku tebe-tebe Saking pundi? saking papar mriki mawon. Papare Ya, ndi? Ya Papa. Allah kuwi cedhek no papar kene Kok kok. tebih? Nek mlaku lak yo adoh. Oh iya. Oh iya dia kan Sebagai- nggak punya kendaraan. Sebagai duta sakinah Indonesia. Apa itu? Oh. Dadi nek enek manten-manten iki aku Duta sering sakinah. penyuluhan aku ki kan selaku penyuluh kodok Mas. Alah. Penyuluhan iki lho duta Penyuluhan sakinah iki. masalah pernikahan Heeh. Mas Cangi. Supaya keluarga adem ayem. Iya. Contohnya piye? Contoh. Niken sini Niken. Ya Kamu ajak ngapain? Loh, Kenapa? kita bersama-sama tepuk sakinah. Oh, tiba sing ditepuki ora mek jingklong tok to. sakinah. Sekarang bulan apa silit? Lit Lit. Kamu Coba kalau ngisi yang, dah. yang enak dong. Lit? Nah, Nah, ngono. nggak usah Pak, nggak usah dikasih si, nanti mampu Niken. Ayo. Sekarang bulan apa kamu ditanya? Ini kalau nggak kalau nggak salah, Salah, sumpah. kalau nggak salah ini bakso mulut. Oktober. Oktober. Oh Oktober. Pakai C ya? Iya mayor Mas, mayor. Mayor. Masehi kakak. Iya, pakai C Kakak. Ayo kan. Oktober. Oktober
Onya. Oh nyanyi. Enggak, kowe kuwi nduk. Oktober bernya apa? O-nya apa? Kamu jangan bercondo dong. Ya, ya. Bercanda. Oktober bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Berpasangan. Dawa buntute. Masalah. Piye to bocah iki? Mas Agus. Nadanya Mas ya. Nadanya tepuk Sakinah lo ya. Jangan membikin malu kamu ya. Mas Agus sih. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Oke, yo. Ini kan diulangi. Oktober bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Berpasangan. Dawa buntute. Ya to iki jane sapa to? Iki manten loh, kamu itu duta Sakinah. Berpasangan. Kenapa berpasangan Berpasangan. dawa buntute? Kowe kok padha rundungane mantene duwe buntut. Ayo. Oke, ulangi ya. Kamu uteknya ngelontok ini, ngelontok di sini nih. Pasang dulu nih uteknya. Pasangkan dek Niken. Kamu diam. Iya, iya. Kamu bisa ya? Oh iso dek. Wah, yo bujang Ya. ganong Wih, iki. kayak model. Cil, lu pecah. Rik panas lho. Tapi api lo iso nek musiknya tak tak. Berpasangan. Nyapa? Kenapa nih Ken? Kembuk-embuk. Aku rek. Ojo kan. Dengan kepala bayi Iya, dek ya. Niken. Betul, kamu lihat itu dulu. Saya masih Kamu lihat bayi itu loh. dulu. Kok iso kebut-kebut ya? Dek Niken suka. Nanti dibawa pulang ya. Kayak squishy. Iya. Kan kalau suka nanti tak potong bawa pulang. Mbok ketok nek aku nek rau piye sesuk. Kan. Ayo. Ayo, Gini aku sing ini. Ayo. Oktober bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Apik iki. Derek mboten jenengan? Musyawarah untuk sakinah. Derek mboten? Aku urung kenal Sakinah aku. Sakiron kenal mboten Sakinah. Sakiron ngono lho. Lha aku iki. Baik dewe. Baik dhewe. Kok jare urung kenal Sakinah. Berpasangan, Berpasangan, berpasangan. Cang. Janji kokok, janji kokok. Janji koko, plang. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Tanjung perak, tepi laut. Oh iya, aku kok. Agak merusak. Nggak gitu. Ini loh yang bisa ini loh. Berpasangan, berpasangan. Bak. Saling kokop, saling kokop, saling kokop. Saling kokok. Janji kokoh, janji kokoh, Kok iso janji saling kokoh. kokop? Niken, berpasangan, berpasangan, berpasangan. Plang. Janji sabar, jodoh kesusu. Ae jembar, parine lemu. Nadane minor. Aku. Kan. Karo aku nyanyi sing apik kan. Kenapa? Lagu sing saiki wis aja Nah, nganti. karo Iki Ya mau ini aja. Oh. Niken. Jangan. Dia kandung naik ini. Enggak bisa Masa nyanyi gini itu. kamu mau jadikan tim? Niken, Ya? Timbel. aku ini seniormu loh Niken. Senior kok gak iso kaya Dek Niken. Lah wis disedot kene ya kopong Mas kene. Mas. Berarti goblok. Oh berarti ngelmumu bu enak. Nebang apa kan? Lagu duluan. C Mas, C. Nah, sing nganggo Mayor apa musik. minor? C mayor. Mayor. Sing alien ning tok. Cetok. Cetok berarti. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumunar dakseni neresna kang tuhu tanan liat mangsi rasa sayangku. Niken, Ya, tak sok
sogok, tak sogok. Ala keri. Iki ya padha ae. Aja manut. Padha. Kuwi aja manut iki lho. Pak langsung. ngono, tak sogok. Ngono lho. Ayo. Jangan mantap. Papa, Nggih. nih nanti kan sampai limbuan aja. Oh gitu. Jadi karena besok Niken mau ke Jakarta Oh, ke pagi. Jakarta. Iya, Niken. pesawatnya jam 6. Oh jangan lupa itu Liti dibawa ya untuk Jangan khawatir nih, untuk Ken. bandol pesawat. Nanti saya yang meneruskan, ya. Oh, Maksudnya kamu nggak mau ikut aku ke Jakarta? enggak ikut. Kan kamu Kan jadwalnya kamu yang nggak besok. ada. Loh. Di Nusa Kambangan besok ditembak kamu ya? Oh bukan. Bukan, Dia yang Mas. digigit ular. Bukan ya? Bukan ya? Apa Nggih. dia Nggih. yang Nusa Jadi Kambangan? sesuk ning Jakarta. Iya. Langsung aja, berarti Oke. langsung lho. Langsung. Iya. Oke. Satu tembang lagi apa sambung? Iya, aku maunya gitu. Apa? Mungkin ada request apa? Sembarang dari Pak Dongkol mungkin. Hah? Aku disuruh sabar. Memang Maksudnya Kan aku Banyak dari tadi cobaan, udah Niken. sabar. Iya, kamu itu harus sabar, ya. janji Iya, sabar. aku dari tadi sudah sabar loh. Mak Cangi, mangki kula nggih namung limbukan mawon. Karepmu. Iya, karena besok dia mau ikut aku ke Jakarta, Papa. Loh, rencana untuk apa kok dibawa ke sana? Digo Iya ganjel. nanti kan itu tiket pesawatnya kan habis. Iya. Jadi kamu aku mutilasi dulu di koper nanti aku ke Ya. bagasiin gitu. Ya, jangan lupa dibuang di laut. Iya. Kamu jangan Murti Sari Dewi Sari. Mutilasi. Katanya Tembangin kamu apa, Nduk? Manut panjenengan. Sabar. Sabar. D. D, ngene iki lho. Coba dulu, coba dulu. D. Lho iki Hengki tahu nyanyi lagune kuncine Raro. Raro. lagu ontene apa? Ya kunci lambang sari. Lagu sinarengan lah kok iso teko kucingku telu to. Iki lho. Hengki ngawur. Sinarengan nopo to? Kucing. Kok kucing telu. Lagunya subur. Sabar jaduk ini dok. Oke, Sudah. pinarak rumiyin Cahayu. Hebat lho Pinarak Niken iki. rumiyin. Wah, 3 kali. Kalau lagu. wingi wonten lho tangga kula penyanyi nyanyi sabar niki mlebu rumah sakit. Lah kok iso? Saya asma to, Mas. Nyanyi sabar itu ora enek titik komane to terus. Terus akhirnya Semaput, Pak. oh, Pemenggalane kuwi lagu. ora cocok. Ora cocok. 12 terus. Nyanyi kudu enek penggalane, Pak. Iya, Harus toh. apa jenenge Nanti saurunge- napase kuwi ya ditata. Saurunge kowe nyanyi iki dipenggal dhisik. Ngono. Dirimu sing dipenggal. Sama Ida. Wong bagus. Nggih sama Ida. Iya ya, dadi rebut cukup pangon wanci, Ijik, nyuwun pangapunten ngagung. Nggih. Perkara tembangan gegojekan kok dibaduri ngono salok wanci Goro-goro nggih. Goro-goro. Muga-muga apa kang dadi niate penyanyi kemenulya iki Mbah Dongkol utawa Pak Soliudin sak Nggih. keluarga bisa kasembatan sedya Amin. maktene. Amin. Mas Bribtu Ahmad iki karo Mbak Elsa tansah manggiyo dadi keluarga ingkang bagya mulya. Amin. Amin. Selawase. Amin. Amin. Kripik gedang kripik telo ya wong bagus. Nggih, monggo ndherekaken. Lho, ketoke hawane kok panas, garise katulistiwa ketoke wis ketok saka kene.
Aku sing tupoku melut Jasana penting Kalungku sajeng jajan